tahu tuku saja nek separuhnya iki malah ora ono. Ora mau sing bali. Iki dikocok kanggo minggu pegel lino remate kacang murah. Ya sing penyakit lambung. Darah tinggi itu karena serangan di kompleks. Bagaimana saya Pak Pur. Tawa sedang tidak baik-baik saja. Kondisi sepi, rame. Gila gaji deh. Mulai gaji kalau di Kamera ki melengos. Wes ora seguyu. Wes ora ono sing dikok. Benyake kanggo boyok pegel boyok boyok beli nolat-nolat ning jebul. Aku ngisi lek Tanya dilalat ning guru. Kumpul ora dikok kapok sikit. Biasane iku sahabat 2000. Iki program mangke foto.